Milih apa, Mas? Ini apa nih, Mas? Melayu, Mas. Ini gila. 20.000 kilo. Ini tak berapa, Mas? Si jarang. Lan dia ada mau, rene ada iki. Gimbal Mas. Pompong. Awas dicokot. Ora bahaya kowe golek kaya ngono. Ora. Emang bendino golek kaya ngono apa? Heeh. Oh. Duite kanggo ngopo? Lu jajan. Cocok no. Jajane piro? Payu piro? Oh. Mancing Rita. Mancing nanti, Mas. Apa-apa? Apa nyokot yang nengah ucutik pada? Iki nek. Ui, iki to. Nek biasane mlayu nek iki, Mas. Ora. Iki. Kene ngendi jenenge, Mas? Kene ngendi jenenge iki? Tapi komentar Mas Sugih. Heeh. Aku suka Mbak Retno. Weh. Nyo. Dia dai. Untuk kowe to. Wah, aku yo pinter golek yo kan. Lagi Mas, iki Mas. Halo. Tapi rene cangkang iki. Itu loh. Thank you.
ini. Hah? Mbak iki ya golek kae. Eh? Ora iki ya. Malu lucu iki. Satu, dua. Yes, mas. Satu, dua.